Dikatok ya, ayo guys kayak. Wis dikelamben ya? Gak kelamben berarti. Gosek guys, engko nek wis kelamben tak nganune. Klambine. Klambine ndi yo? Jangan lemari. Sipuk yuk. Kemarin sih. Biar pulang sih misal dewe. Nggih kulon. Misal dewe. Kulon. Biar pulang. Kulon kono iki. Kidul. Betul ya. Tumpuan dulu. Percaya nek klambi kok. Tuh boy. Yo. Mau pergi kok. Sajrone ati. Ojo sing kaos gak enak yuk. Ben gak sumuk ngono. Entroke kene anan. Entroke. Entroke. Anan tuh entroke. Tak juga entrok. Lho, tak ning kene klambine. Pedot lo kak. Kak pedot. Tuh pedot anan. Enggak. Pedot ya boleh. Deh pedot aja tau. Nanti kena Joko. Pedot dulu. Tunggu sik Bu konsentrasi. Tunggu sik ya Jonasan. Duh, balik enggak tuh eh. Gak apa. Kalau itu enggak betul nih. Wale tak wale sih. Tak kira nek wis walian iki mau ngedusi pisan tetep diwale. Ya ya kita. Sril, kowe iki lho nendi? Go kursi roda kok mbok nanti parake kok. Iya, wis ngono ae ben gak sumuk. Lenggenmu lo gimbal. Nggonmu yo. Sorry. Sorry lo sunjuk kasih ndek ngene aku dek. Wes dadi tulang. Wis tulang. Tak udahan. Udah iki udah kowe. Wes ayu. Wis. Kuwi tek mentel ning gulumu apa yuk? Gak kuanten dah. Kutil. Kuwi tek kutilen. Entrokan. Tuh. Agen mangan sik ah. Mangan. Iya.
Jangan apa, Lek? Sampai rambut gambas tenet. Kejar. Sambel apa ya cek tuyan? Gak tak sambel kok. Mau nangis dengan kamu nenek di lo pedes. Delok yo nek ngerti yuk. Kata orang Tiba indok. jadi cek panas. Nanya apa? Konikaan tuh bagus bilang dulu. Kipasnya adep norono ah. Lah wong kira mandek kok cepet, Pak. Pedane dhuwur. Cep. Loh, Lagi cepet berangkat. ngono lho, Lek. Enggak tahu kita. Aku jangan. Yang panas. Enggak. Pokok segini pun tak bisa. Lagi ini. Lek merenin ta, Lek. Lek. Perono. Delok, guys. Dolanan kursi roda iki. Wah, guyu-guyu ngerti aku aja apa, Lek? Bulan jari. Ya Allah. Jari Jiko. Mak. Ya, kena gelas ah. Nah, nah kok weh? Kok sik tadine iki ben ngombe sik kok. Nah. Apa, Mas? Nung mah ya, nung mah ya. Dia nak kat antar lagi lu pada saya. Ngajak ulang lamun gitu. Kalau wis entek piye nek tumone wi? Lah kukur-kukur iki. Iki rasa ngono. Ndek ben gene lho njeluk petan aku. Yo ndek ben cek anu iso mlaku kae. Gene nggone lek tri njeluk petan aku rek. Apa angger aku nang omah alas kan metani e. Terus nang kono sak sore. Sentuk-sentuk ae wong e. Enak. Enak. Kena. Gak enak yo entek kok. Ora enak kok mana. Nenek lumbe nek. Nah, neh mbah neh. Mbah neh. Wis. Oh, bener entek kok. Dek iso karepe mah. Golek ngombe. Ngombe. Wis ora kono. Kita ini kok ini. Ijak manis gak nih. Tapi ya, Pak.
Tapi iso buka dhewe. Bareng ngono lho yuk. Soten. Iki kelingane tok yang nyereti ya. Kok doyan nang kuninge wonge. Endok. Untung. Iya. Oh, alah. Nyokot Ceblok. Ante. Wes maraya dinding. Kok godhog dhewe kok. Ngombe yuk, ngombe sereten yuk. Iki tak sama sih, Mbak. Mbese. Oleh omongan alon. Ngene iki lho ya. Anake pira to? Terus tok. Loro kan. Oh iya. Wes emoh yuk, wes emoh. Kayak kuningane marak nyereti bukan kayak kuningane. Ndak entekno. Pisan kas. Mau suarek tuh, entek akeh. Bu. Bu. Mbak ibu dia. Manggu dia. Durene kasih. Sapa? Rene dhewe. Ya putri bareng. Lho, eling aku to. Iki wae guys, ketemu Langsung guys. jelipetan kuwe ya eling kok. Lah nek iki sapa? Gurimu sapa? Mbok, apa? Ora ketok ngene kok lho pengen ngene. Sapa? Apa? Lemu nyetik lho. Masak putumu ra eling. Raling apa ya? Lah ya sapa kuwi? Putumu. Ya. Lah ya sapa? Lah ya sapa? Tri ngono lho. Tri eling mana? Hah? Tri. Oke. Railing ya railing. Mau kenal kowe yuk. Enggak. Jadi ben cek nganu kan yo. Wae sumi. Sumi, Saiki paling wis yo. ndang kon turu. Iki sing edak era kok. Ben glora cek lagi permanen mbok kon. Iki lho teko kene lho sesuk nek wis ngobrol teko ngisor. Lah polahe koyo piye? Di enekno lho, gatel dari ini. Asri iki lha apa? Lho. Panas istri. Canggahmu. Apa? Canggahmu. Anake ayu ngono lho. Oh, ternyata ini kok jane. Eling. Nak piye nak. Kenapa guyu ae? Lho, Putri. Sapa kuwi? Kuwi sapa? Lho, wis lali neh, guys. Oh, coba banter-banter kok. Aku apa ndelok dolanane. Iki. Dolanan apa? Aja.
Aja, gak oleh iki. Gak oleh. Fotone aja. Fotone ayut. Gak oleh. Endi delok? Gambar iki lho gak oleh. Gak oleh. Nah. Nggo delok-delokan deh. Dah. Bayu aku suruh. Ayo, Mbak. Ayo suruh. Tapi ya pakai. Suruh. Wong e gawe sama aku kowe ya. Bukan macet lu bukan piye. Itu ngarep itu. Ayo suruh. Mas itu simpel itu. Piye duduk. Duduk. Aku mah nek menek malan. Kan nek no. Ayo Melok mbah. suruh. Aku suruh, Mak. Garing kan itu. Itu garing. Bener. Ya sing cetok. Nggak kena angin loh. Mama. Aku sih ini garing bisa. Batak ketat itu kok. Ya. Mulai. Tapi aku suruh. Mulai. Iya mantuk. Dilebokno kursine roda. Tapi aku suruh. Tuh. Unik ki we wis real. Ayo. Ayo suruh. Itu sih nama apa Mbak? Damelok. Suruh dong. Dere jiko sin. Tak balik. Ya. Tenuwun. Ya. Orang yo iki nangis gitu nangis. Hayu nangis wong e. Ya iki jeruke mateng-mateng. Mateng.